Nduk Cahayu. Cih. Wong tlatah Jatiroto, tlatah Cangkring kene iki ya nggone kabudayan. Ngaten. Mula ora mokal nok nek piyayi kene iki iso mastani lagune sing kepiye, gendinge sing kaya apa, tembange sing kaya apa. Cekat-cekat panggodaning katresnan tutupno dhisik. Nggih, ngaturaken wilujeng siang dhateng para lenggah kakung wiwah putri sedaya. Pak Sutimin wiwah Ibu sekalian matur nuwun karena rawuh panjenengan jurung pamuji ingkang kaantu Mas Didi kalian Mbak Sinta ingkang sampun lampah ijab kabul enjang kala wau. Tutupno sik gentenan karo Mbak Tutik nok monggo ayo rampungno nok. Nano tak suwun marang sira